Selamat bertemu kembali Rahayu para pemirsa di TV di Nusantara ini sebelum ada agama sudah ada kepercayaan anak Ewong Jowo ojo mau diajari nulis lan moco supaya ora ilang jawane lan ora lali leluhuri tanah Jawa sa durunge ana agama wis ana kapercayan ananging waktu iku durung ana tulisan mung kanthi cara gethok tular marga kahenan jaman waktu, lan pintare manungsa uga sapa sing kuwasa wektu iku dadekake kepercayaan Jawa ora bisa ngeremboko Malah kaya-kaya dipepet lan digencet marang para tamu sing pinter, pintere nguyu lan padha pamer untu nanging sejatiné nipu. Amreh kepercayaan Jawa ora bisa ngopo-ngopo ngapa dadiake gundul padha ora bisa cukul. lan mumbul yang bisa oh, kepercayaan Jawa dibuang dipateni diganti baju kang anyar kang sarwo kuma biar kepercayaan Jawa ora menghentikan ngentikan ora akeh aturan ora gelem caturan diobok obok meneng disepak antang ditendang berangkang diantemi merem dijuotos melengos dikeplak meletak ditabok ndeprok kepercayaan Jawa ora keh polah lan ora gelem serakah anane sabar lan sabar nrimo ing pandum orang gaya orang meksa pasrah sumarah sumeleh lan salah ing ngersaning Gusti kang murbeng dumadi jadi zaman kino mekinone Kak Jawa wis ana mung mergo kahanan zaman wektu lan saka pintre menungsa ndadakake kaya mengkono kau Jawa dipisah-pisah ana diaing-aling ana ditutup-tutup kono ora bakal tumpes tapis yang tanah Jawa durung kerem ing tengahing samudra. Mula dak suwun marang putra wayah siji. Wong Jawa aja ilang Jawane. loro Sapa wae sing urip ana ing tanah Jawa aja ninggal tatanan Jawa. Telu kapercayan Jawa sing baku rasa sak jroning ngerasa. sejatining urip iku bisa dijlenthake manti pira-pira suwe sewennggi sesasi tetep ora rampung Wog Jawa jo ilang Jawanne Wog Jawa, Jawa jo ilang buddayane Wog Jawa jo ilang ga Jawa digowenng Kendi Tian jawi tansah pisah Jawani ngagungke laku budi pekerti jiwa Jawane manunggal ing rasa aja tumindak angkara murka iku warisane leluhur bangsa diuri-uri karsane lestari kudu dirawat ben ora kualat dijogo ditata Ojo sampe musna. Gusti sampo ditepi budaya agung ing tanah Jawa. Kedah disyukuri, ojo diilangi. Nguri-nguri tradisi iku jati diri kang sejati. Iku warisane leluhur bangsa. Diuri-uri karsane lestari. Kudu dirawat ben ora kulat. dijogo ditatajo sampe musnah. Awak dhewe wong Jawa diajari leluhur nguri-uri budaya tanpa perlu ngina budaya liya. Diwarisi piw luhur supaya nek omong ora nungtak krama anger ngawur. Awak dhewe nampa warisan adat saka leluhur sing sak meine dijago lan direksa ora malah disingkang sing kangge diasorke lan ora diregani is kualat makatan Rahayu Gusti hammerkkai kitayo